Balik mana nih channel ku yo lo yo anggone ojo lali subscribe lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys. Iki balik mana nih channel ku yo lur yo. Anggone iki bocah lagi teko iki lur. Iki ape mining di Pager. Kenal kurau. Pager Kasiman Jawa Tengah. Jawa Timur. Wah. Ape main ning Jawa Timur yo lur ya, rombongan iki. Iki rame banget iki. Guys. Oke guys, hari ini kita nge-vlog dari guys. Oke, jangan lupa tanpa skip-skip. Oke, komunitas tanpa skip harus dilaksanakan sejahtera. Ini pakai tembak guys. Dia mau mobil dia mau mobil. Guys, ini langsung OTW ning kono ya. Enteni ayo guys ya. Assalamualaikum. Kita langsung OTW oke guys. Ojo lali kata-katanya ya. Kata-katane. Jangan lupa subscribe, di komen. Oke, masuk. Oke guys, kita langsung ya guys ya, berjalan ya. Halo guys, kita sudah sampai. Alhamdulillah aku teko ya guys yo. Ini teko lokasi guys. Itu teko lokasi. Dia. Pulang. Ayo. Kita mau review tempat ya guys. Pulang. Yo. Ya oke. Tapi teko gone lur. Kok mainnya nih kanon? Kono pokok. Gak gede. Pas main iki lho gone. Mbak, mau Bima kali. Ngono. Ngombe yo. Anjing. Apa? Aku isin lur. Iya. Iki kene iki sebelah kene iki kuburan kok. Rame banget. Mantap. Gelap iki so. Wong kondangan wah tidur sing lewat. Oke sing kondangan. Kita kembali mana ya guys yuk. Langsung menuju ning Kombongan ya guys yuk. Ini soalnya dari mepet langsung aja pokok. Halo bermuntah-muntah guys ya guys. Mabuk numpak tembak guys. Ini gongnya lagi dipasang dulu ya. Inggone iki kok tak so tengok ngobrol delok tak tapi yo. Oke, jangan lupa like, komen. Ini tuh.
Assalamualaikum. Siap. Kameramen siap. Siap. Oke guys. Oke yo. Robot yo. Info chip. Langsung teni macak kowe yo. Info tak apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, kali ini langsung macak ayo. Langsung ayo ya, Kak. Langsung macak ayo. Aku nunggu bae. Tak percepat. Tiga bae sendiri. Oke guys, tarik ketarik ngabut nih suarane rada jelas yo. Oke guys, kali ini kita selesai ya guys ya. Langsung ngenteni ae no prai oke. Kok tak video rode-rode. Ojo lali klik, komen, subscribe. Ditunggu selanjutnya oke. Ayo, tepuk ke rumah.
Alhamdulillah guys, wis bar iki. Iki kare persiapan mulih soalnya maine awan toy. Ngapurane iki soalnya musiknya rada banter gonge. Pas sedak pas. Matur suwun cek wis delok nganti tekan kene ya pokoknya aja lali like. Aja nganti pedhot-pedhot tanpa skip-skip kowe.